kita akan camping. Menata perapian dengan batu-batu seadanya. Iki kurang iki cilik banget iki kilowatt sing kokoh lho. Ingin totone ngene. Wis iso ndol iso loro lho. Sing arep mburi. Iki, Mbak. Ngarep mburi. Nggih, pawon sing anu kae to. Heeh. Ya gur sak menit tok ya. Tapi ngarepe yo jengit. Ya mangane ngarepe dhewe. Timburi tobat. Ditambah. Tobat. Tobat. Ini ini. Jadi gede. Jadi kalau waktu kayak tembak, wih total langsung semua. Sek, kadangnya sek. Rekasannya ringunnya naik wong. Siji-siji wae Mas Eno. Ayo siji-siji. Wedi dilesek engko sak nek dadi.